Ya jagat pangestu ngoro wayah betul jagat Kaki Prabu. Kaki Prabu ngamarto sawetara rawuh ana ing Prejing Pringgondani Bodhorarjo Saprataniro Kaki Prabu Puntadewa. Nuningge Kanjeng Eyang tansah pinayenganing kawidadan sowanipun ingkang wayah ing ngamarta wonten ing Praja Pringgondani. Keparenga kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang wayah kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang matsuwa pati ing wiratha Kanjeng Eyang. Yo. Puspane Eyang tampa. Agarya bombong penggalingipun Eyang ora liwat prayogakna nggonira ngadhep ana ing pendopo negara ing Pringgondani dina samengko iki Kaki Prabu Ngamarta. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang wayah ing Ngamarta Kaki Prabu Ndorowati Podhorarjo Saprataniro nggih. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang wayah wonten ing pendhapi negaring Pringgondani. Kepareng kula ngaturaken sungkem ing pangabekti kula kunjuk ngersanipun paduka Kanjeng Eyang Durgandana ing Wirata Kanjeng Eyang. Ya putu. Musnak tumba karya bombong penggalingipun Eyang ora liwat prayogakna nggira lenggah ana ing Praja Pringgondani titik lenggan samengko iki Putu Prabu Ndorowati. Kula nonton sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang wayah Kanjeng Eyang Matsowati. Apa dene sira Putu Prabu Mandura ora liwat prayogakna anggone lenggah ana ing Datulaya Praja ing Pringgondani? Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang wayah wonten ing pendhapi Pringgondani Kanjeng Eyang. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang wayah kunjuk ngersa paduka Kanjeng Eyang. Putu Prabu Baladewa wis pun Eyang tampa ora liwat padha prayogakna anggone lenggah ana ing pendhapa ing Pringgondani. Jernyatane samengko sayektine dudupun Eyang ing duwe kewajiban manem Brama kelawan rawing Kaki Prabu katelune. Nanging gandheng pun Eyang wis pinarcaya dening putuku Si Arimbi apa dene putu Werkudara supaya maharga ingkang padha rawuh. Mula sing gedhe pangapuraning Kaki Prabu katelune yen tapane Eyang ingkang disiki babar pangandikan jroning pendhapa ing Pringgondani iki putu. Inggih mboten dados sabab saking menapa. Nggih mboten menapa-menapa Kanjeng Eyang. Jer paduka Kanjeng Eyang menika minangka dados nalindraning para nalindra ingkang gumelar wonten ing jagat menika. Putu Prabu Kresna iya. Puntadewa kakangku, aku ngaturake basa aku katuro. Kadanging pun kakang Nyai Werkudara ndak tampa si diatur bekti kelawan pun kakang ora liwat pangestuning pun kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat Kresna kakangku, aku ngaturake basa aku katuro. Iya Dimas, Werkudara ndak tampa ora liwat pangestuning pun kakang Tampanana. Bule kakangku, aku ngaturke sembahku katuro. Yo Werkudara, wis ndak tampa si diatur bekti kelawan pun kakang ora liwat pangestune pun kakang Tampanana. Jlamprung prayogakna nggon wong adhep. Nuninggih kakang Mas, sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyan tulung ngersa waduka kakang Mas Werkudara sembah kula kunjuk. Yo tak tampa lan aku ngaturake panuwun kalawan barep kakangku Kresna apa dene Baladewa ingkang didi kelenggan samengko wis kepareng rawuh ana ing Mrejeng Pringgondani. Nunggoni apa ingkang wis dak aturake lawan Si Arimbi wektu dina kepungkur? Yen to didi kelenggan samengko aku ngaturi rawuh barep Kresna apa dene Baladewa ana ing Datulaya negara ing Pringgondani. Jumbo lawan apa ingkang bakal ndak lakoni sarta apa ingkang bakal dileksanani ana ing Mrejeng Pringgondani? Koko Prabu ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Yayi Arimbi wis ndak tampa. Koko Prabu Ndwarawati kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Iya Arimbi wis ndak tampa karya bombong penggalihipun kakang. Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo Yayi Arimbi wis ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku Tampanana.
lopun dinggo cimat paripeh daya noneng kasantusan. Mugi sami dipun sekeca kenanggini pun lenggah wontering pendapi negari yang pringgondani. Iya, iya. Ya, Arimbi kaya surah kurang kepenak. Iya. Arimbi kaya prayoga wraptaku. Iya, ya, Arimbi. Kaya surah kurang prayoga wraptaning kadang mutu ing manduro. Kaki Prabu. Wonten dawuh menapa Kanjeng Eyang? Jumbo kelawan Nawala ing wis diaturake dening putuku si Werkudara kelawan putuku si Arimbi. Ing wektu dina iki bakal miwaha putra ya kuwi atmajane si Gatotkaca marang Projeng Pringgondani. Pawarta ingkang sumebar warata saindenging jagat kabeh wis padha prisa. Yen to dina samengko negara Pringgondani bakal duwe nalindra anyar. Ya kuwi nalika jaba mung putuku si Gatotkaca. Kaki. Jroning sapejagung madyaning pendhapa negara ing Wirata iki pun yang mung kepengin nyuwun iku pertikele putu-putuku Kaki Prabu katelune pisan. Mbok menawa ana pangandikan-pangandikan ingkang sekirane angentengake marang kahanane si Werkudara putri si Arimbi. Gane bakal misuda kelawan putuku si Gatotkaca. Mula coba padha paringa pangandikan. Ingsun percaya nadyan panjenengan ingsun kuwi luwih tuwa tinimbang Kaki Prabu katelune, nanging ujaring para akeh nyebutake wong tuwa kebak kemak pengalaman, nanging wong enom luwih pinter tinimbangane wong tuwa. Mula kapinteraning Putu Prabu katelune pone yang jagakake mengko ditunggalake kelawan pengalaman yang wis dak lakoni. Ndak kira rancaking wisuda iki mengko bakal kelakon satemah putuku si Gatotkaca bakal kawisuda dadi nalindra ana ing Projeng Pringgondani kene. Kaki Prabu, Kaki Prabu Puntadewa, Kaki Prabu Kresna apa dene Kaki Prabu Baladewa. Andrah ingkang puswita harum kasiling samirana mri sekar gadung oh ngaskan danyo Maweraras renaning dia Kanjeng Eyang jimat sesembahan kulo. Kanjeng Eyang pengayoman kulo ing madya padha prating delahan. Upamiya paduka Kanjeng Eyang paring dawuh ing mekaten estunipun boten wonten atur ing nedya kulo kunjuk akan ngersa paduka Kanjeng Eyang ing Wirata jalaran tumrap Puntadewa. Estunipun kulo boten gadahi kewajiban tumat cawe-cawe perkawis negaring Pringgondani. Kuwatos sing manah kula duh nyono cerak nyono sami mestani yen to kawontenan Pringgondani menika dipun ginakaken dening para Pandhawa supados amblengket tegesipun manunggalaken Pringgondani kelawan Ngamarta. Menika ingkang kula pentang tuwin kula grejah sampun ngantos sak mangke wonten panyakra bawa ingkang boten prayogi tumrapipun Puntadewa sak kadang jernyatanipun
ingkang gadahi kewajiban sakwetahipun tumrap pringgondani menika namung kadang kula Yayi Arimbi. Mila sak mangke ingkang wayah ing Amarta namung derek kersa paduka Kanjeng Eyang langkung-langkung namung derek dhateng menapa ing sampun rinantem dening kadang kula Yayi Arimbi miwah kadang kula pun werkudara. Upami sak mangke kasembadan Gatotkaca linenggahaken wonten negari ing pringgondani estine mangayu bagyo saha kula nderek remen dene anak kula pun Gatotkaca sak mangke kawisuda dados nalindra wonten negari ing pringgondani Kanjeng Eyang jagat waisaning Bathara kula dalah ya putu pun yang wis ngerti apa kang dadi legetaning penggaling putu Prabu Ngamarta sabab pun yang wis ndungkap kelawan tekaning putu Prabu Ngamarta ingkang tangeh cawe-cawe babakan perkara ing pringgondani ing bakal misuda kelawan si Gatotkaca. Ya to. Yen no pancen kaya mengkono, pun yang bisa nampa apa kang dadi penggaling putu Prabu ingkang kuwatir akeh wong padha ngelokake iki digunakake kalodhangan kelawan para Pandhawa supaya manunggalake negara pringgondani kelawan negara wonten paring adawu Kanjeng Eyang Marata Cubo Sira Putu Ndarawati kang pengawak Sang Hyang Bathara Wisnu pun yang nyuwun pituduh gandheng pun yang wis pinasrahan rantamaning kawi wisuda negara ing pringgondan iki Putu Prabu Ndarawati ndak suwun ora ketamung seklimah rong klimah udu penemu babakan perkara iki monggo penemuning Putu Prabu Ndarawati piye nggih nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang kula nuwun sewu. Sampun kinten kula menika badhe mulang dhateng paduka Kanjeng Eyang. Namung gandheng paduka Kanjeng Eyang sampun paring dawuh bilih kang wayah ing Ndarawati kasuwun supados munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Eyang ingkang sepisan. Menapa ingkang badhe dipun lampahi dening kadang kula Yayi Arimbi menika saestu sampun boten wonten lepatipun jernyatanipun miturut cariyos ingkang sampun kula tampi duk nalika Yayi Arimbi badhe misuda dhateng pun Gatotkaca. Estunipun sampun tetarosan gawan ingkang wayah ing Ndarawati. Linambaran nalika semanten aturipun Braja Denta miwah Braja Musti anggenipun masrahaken negari menika dhateng pun kadang kula Yayi Arimbi. Mila tumrap kula perkawis menika sampun boten wonten awonipun tuwin boten badhe wonten bab-bab ingkang sakmangke badhe mutawatiri dhateng kawontenan negaring pringgondani. Kanthi alandasan tuwin ada dasar aturipun Braja Denta miwah Braja Musti ingkang sampun masrahaken negari pringgondani menika dhateng pun Yayi Arimbi ateges Yayi Arimbi sak mangke nggadahi purba wasesa sawetahipun tumrap negari pringgondani mila menawi Yayi Arimbi lan Werkudara menika mangke jumenengaken Gatotkaca menika sampun boten wonten walang sangeripun tertentu sak mangke sampun dados purba wasesanipun Yayi Arimbi kadang kula ing pringgondani menika Kanjeng Eyang ngono Kresna inggih kasinggihan mekaten Gusik Yayi Prabu Ndarawati kula wonten dawuh kok Prabu ya senajan pun kang dikendhikake Yayi Prabu kuwi bener nanging tumrapun kakang apa ora luwe prayoga lamun digoleki bab-bab ingkang mengkene bisa gawe gagaling wisudaning si Gatotkaca tegesipun kados pundi tegese ngene antaraning Werkudara kelawan Arimbi kuwi pancen wis dijodhokake kekarone wis padha nambut sinaning akrama malah wis anak-anak Gatotkaca nanging wong akeh padha nyebutake yen to Werkudara kuwi saka negara Ngamarta Arimbi kuwi saka Turas Pringgondani inggih mekaten bener ngendikake Kyai Prabu Darma Kusuma yen to ora ngati-ati perkara iki mengko do nyana cerak nyana padha mestani Pandhawa nggunakake kalodhangan duweh Pringgondani ora ana nalendrane terus si Arimbi kuwi dadi turasing nalindring pringgondani tumuli jumenengake si Gatotkaca mengko akeh kang padha mestani ingkang ojo-ojoki para Pandhawa supaya ndoro pringgondani bisa manunggal kelawan Golong Amarta kuwi bener ingkang angka loro Yayi Prabu paring dawuh yen to wis ora ana walang sangre yen to Arimbi jumenengake si Gatotkaca sabab ature Braja Denta kelawan Braja Musti ing masrahake negara iki marang Yayi Arimbi nanging kosek Yayi
sing jeneng penemune menungso kuwi ya Wagingsir. Tegesipun Wagingsir kados pundi? Mergo menungso kuwi ora tetek, menungso kuwi ora iso diugemi apa kang diucapake. Mula tak aturake menungso kuwi Wagingsir. Tegese Wagingsir saiki ya, sesuk iso ora, saiki ora sesuk iso ya. Mula kang dadi ature Brajo Dendro lan Brajo Musti kuwi kudu ditanjihake kanthi permati, kudu ditanjihake lahir batine. Mergo iki perkara negara. Perkara negara kuwi ora perkara bain-bain, ora mung perkara lemah setitik. Selagine mung perkara lemah setitik wae, dadi gegeran kuwi ya pirang-pirang. Luwe-luwe iki perkara negara, mula kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Kaki Prabu Baladewa bener, bener nggih. Iki perkara ingkang ora enteng. Mula bab iki ndak keparengake nerusake pangendikaning Kaki Prabu Baladewa. Miturut pinemuning Kaki Prabu Mandura piye? Munggo prayogane supaya mengkone ora ana perkara sarta godha ingkang bakal gawe cabaring putu Gusti Gatotkaca lenggah dampar ke Prabune Pringgondani. Ih, Kakang Prabu laturi paring dawuh. Yen miturut pun Kakang ngene. Ditanjeki meneh karo kadang-kadang isi arimbi. Ya kuwi Brajo Dento, Brajo Musti, Brajo Lamatan, Brajo Wikalpa, Kala Bendana lan sak piturute. Mergo dulure arimbi iki pirang-pirang. Isa uga mengko antaraning Brajo Dento lan Brajo Musti ora cocok, ora matuk, ning ora kawiyo sing pangandikan. Tegese mung diempet ana ing batin. Kuwi sesuk yen nganti jeblug malah mbebayani. Inggih. Semono kok apa mau Brajo Dento Brajo Musti sarujuk ning Brajo Lamatan Brajo Wikalpa ora matok karo Garukaca dadi ratu ana ing negara Pringgondani. Kuwi nek dindem kuwi ya nyemelangi. Mula perkara iki kudu diklumpukke kabeh. Tegese kadange arimbi kudu didadekke siji, ditanting lahir batine. Yen pancen lahir batine ikhlas negara Pringgondani dilenggahi Garukaca, lah kuwi lagi dianakke wisudan. Nanging yen to mengko nggone wis matok sarta wis gathuk kelawan permune arimbi mau mung tekan lahir tok apa ora ndrawasi mekaten Kakang Prabu yo mboten nginten babar pisan bilih sak gedhakan menika Kakang Prabu nggadahi pemanggih ingkang kados mekaten lho anggemmu aku ki wong bodho napa piye nadan dikaya ngapa Baladewa ku yo iso ngulir budi iso ngulir pikir mula perkara iki aja dianggep enteng aja dumeh Brajo Dento Brajo Musti wis sarujuk wis matok terus didadekke ratu si Gatotkaca nang Pringgondani. Lah iki mengko ketoke yen isih akeh piyayi sing lenggahe nang kene. Padha nuninggih sendika, nuninggih sendika. Nanging yen to nganti mengko lumaku ning wektu, lumereke ngewanci, mangsa kala terus gawe geger ontran-ontran ana Brajo Pringgondani. Sapa sing kapitunan? Ya ming sing gerang-gerang tuwa-tuwa kaya aku, kaya Si Adi, Yai Prabu Puntadewa iki sing bakal kapitunan. Inggih. Perkudara? Nggih. Mara coba kang dadi pengendikane Kakang Prabu iki petungen nganggo nalar sing ganep. Ah ora bakal metung. Lho. Kok ora metung tegese apa? Iki dudu perkaraku. Aku manut ngendikane mbarep. Aku ora melu-melu Gatotkaca dilungguhke dampar ke Prabon kuwi karepe Arimbi. Dadi aku ora melu-melu perkara iki, aku ya wedi yen to diarani goleki kalodhangan mumpung Pringgondani suwung ora ana ratune. Terus anakku tak dadekke ratu. Pengajabku men Pringgondani iso manunggal karo negara Kamarta. Wah, aku wegah. Aku moh yen diarani golekke kalodhangan supaya iso mblengket. Supaya iso manunggalake Pringgondani karo negara Kamarta. Lho, lah banjur perkara iki sapa sing kawogan? Arimbi. Arimbi sing duwe niat njenengake Gatotkaca. Gandeng Arimbi wis matur karo aku mula kabeh niati Arimbi. Bakal ndak sengguyung nang yen perkara kula warga Pringgondani aku ora melu-melu. Nah yen ana ratu liya ingkang bakal gawe geger Pringgondani kuwi perkaraku. Yen kula warga Pringgondani ben diurusi karo bojoku aku ora melu-melu. Aku wegah ngurusi dulur-dulur kuwi pe. Monggo ndak dikira aku blereng karo kadunyan, blereng karo kamukten. Mula mongso borong karo Matswapati kakekku. Pengendikaning Baladewa kakangku ku ya becik perlu dipetung aja nganti buntung pembimburine Matswapati kakekku. Ratune Ratu Tama Pati Pati Linuwe Pranayaka
Sraharjo panagare becik-becik parandene tan dadi taliyasing kala bentu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang reribeti ong ong Arimbi wonten paring dawuh Kanjeng Eyang apa ora luwih prayoga lamun sedulurmu kabeh kadang praja mlumpuk ana ing kedhaton ing Pringgondani ing wigati bisa mbok baleni sarta mbok tanting kesaguhane sarta ikhlasing lahir batin nggone masrahke negara iki marang sira putuku Arimbi mergo apa yang dikendhikake dening putu Prabu Baladewa mau pancen kepara nyata ya yen to saiki padha saguh ngrajangi sarta saguh ngombyongi Garukaca anakmu dadi ratu nanging yen to mangsa kala besok kulawargamu gawe untran-untran ora jeneng aku kuwi duwe panyokro bawa ingkang elek kelawan kula wargamu nanging sing jeneng petunganing menungso sing jeneng atining menungso kuwi ora ajek mula wah gingsir kanggo ngawekani aja nganti nggone jenengan Pringgondani anakmu si Garukaca sesuk bakal ana sambikalane luwih becik saiki dirampungi malah luwih prayoga nggih Kanjeng Eyang menawi tetelo mekaten malah sak mangke mugi keparenga kula badhe andhang dhateng kadang-kadang kula pun kadang brojo namung mugi andados neng kawuningan ingkang sampun kepareng sowan namung kalih inggih menika pun kadang kula brojo mesti kalian kala bendana undene adhi kula pun brojo dento brojo lamatan tuwin brojo wikalpa dereng ketingal wonten negaring Pringgondani apa ora luwih prayoga lamun sira utusan salah sawijining kadangmu supaya amethuk marang si brojo dento sabab mitul-pitulungane pun yang ing Wirada upama anakmu Gatotkaca kuwi dadi ratu ingkang dak pacak dadi wrangka ya ming brojo dento aja nganti katon banget gone ngliyakake lawan kadang brojo nah ingatan menapa kliran ana kula badhe dangu dhateng sawanipun kadang kula pun brojo mesti kuwi lho prayoga Arimbi ing rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning harga ong nalika semanten sigra dangu kelawan sawanipun abdi prajurit wonten negaring Pringgondani kadawan dening sang Dewi Arimbi kinen nyaketaken piswanipun sang brojo mesti ingkang sekawit mapan wonten sak jawining pendhapi galia-galia sawaning sang brojo mesti ngeka padha ngersaning nalindra ing Wirata Prabu Durgandana jagat dewa batur ya jagat pangestu ngora brojo mesti nadyan sira kuwi wujud yaksa nanging tumanggaping gati ing bab tata krama lan unggah ungguh ora ngilang-ilang ento sira kuwi atmajaning sawarga Prabu Trembuka padha rejo sak praptamu tansah pinawenganing kawidadan nering sambi kula sowan kula sinuwun kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedening atiku ora liwat pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan wah brojo mesti padha rejo sapratamu pangestunipun Raden Winengku ing kawidadan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Raden ya tak tampa pangestu tampa nono kula pun dinggo jimat paribek brojo mesti padha rejo sapratamu yayi kakang mbok tansah pinayunganing kawidadan sowan kula ngersanipun kakang mbok Arimbi kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kakang mbok iya tak tampa ora liwat pangestuku tampa nono sanget handatosaken kejut raos ing manah kula nambi aturipun abdi pecalan bilih kula kadhawuhan minggah pendhapi
dipun caketaken sowan kula ngersanipun Kakang Mbok Arimbi. Wonten wigatos menapa dene jengandika miji dhateng pisowan kula Kakang Mbok? Brajo Musti, kula wonten dawuh. Ingsun ingkang minangka dadi talanging ature si Arimbi ingkang bakal sira tampa jer ngertia. Kabeh lumadining wisudan mengko aku ingkang maranata tata caraning wisudan klebu bab-bab kulawarga kadang pringgodani ya ingsun ingkang maranata amarga aku pinasrahan purbawasesa kelawan si Arimbi. Oh iya Gusti kula ing Wirata keparenga kula cemadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene kula cinaketaken sowan kula ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuhuning Wirata Brajo Musti wonten timbalan lereking pirembugan madyaning pendhapa negaring Pringgondani tanono liya kejaba mung nggone bapa do bakal kepengin lumadining wisudan iki mengko nir ing sambikala wiwit kawiwitan nganti tekaning putuku si Gatotkaca ngasta bawat perintah negaring Pringgondani aja nganti ana sambikala ingkang gawe geger kahananing Pringgondani luwih-luwih yen do nganti gegering kedhatoning Pringgondani kuwi disababake saka kulawarga antaraning kulawarga Pringgondani lan kulawarga ing Amarta inggih mula tak jaluk aturmu supaya iso dimidhangetke dening sanggyaning para sepuh nalika guguring Prabu Arimba Arimbi kambak yumu tau tate crita yen to sira Brajo Musti lan Brajo Denta kadangmu tuwa masrahake negara Pringgondani marang si Arimbi apa kabeh mau kepara nyata inggih sejatosipun menawi sumpah menika tasih kula cepengi engga dinten sak mangke krana kula tau tate ngucapaken sumpah ngersanipun Kakang Mbok Ayu Arimbi ingkang sampun kula rembak kalian Kakang Brajo Denta bilih kula kalian Kakang Brajo Denta mboten badhe ngucik kedhaton ing Pringgondani mila menawi paduka Gusti kula ing Wirata nyuwun supados kula munjuk atur babakan anggen kula sampun ngucapaken prasapa menika kala wau saestu menapa mboten hestunipun menapa dipun ngendikaken Kakang Mbok Ayu Arimbi menika leres kula natau tate prasapa lan sumpah mboten badhe kepengin ngucik kedhatoning Pringgondani lan mugi andadosna ing kawuningan sumpah kula tasih kula cepengi engga dinten sak mangke menika sinuwun ya ingkang mbok aturake mau sumpahmu kasinggihan mekaten mongko ingkang lakoni sumpah mau Brajo Denta lawan Brajo Musti Brajo Denta ora iso tak padhake lawan Brajo Musti Brajo Musti ora iso tak padha karo si Brajo Denta inggih mula babakan perkara iki dadi pangandikaning para sepuh sabab nganti tekan sprene ingkang katon sowan ning Brajo ing Pringgondani mung Brajo Musti lan Kala Bendana lah kuwatir ing atiku kuwatir penggalihku yen to apa ingkang rinasakake dening Brajo Musti ora padha kelawan legetane atimu Brajo Musti tegese ingkang dirasakake dening Brajo Denta ora padha kelawan apa ingkang mapan ana ing legetane atimu contone ngene yen kowe isih nyekeli marang sumpah ya to yen to kadangmu tuwa si Brajo Denta mau go nyekeli sumpahe tegese ora bakal ngucik keprabone Pringgondani nah ya nono moga-moganing si Brajo Denta apa ora jeneng kapitunan jer nyatane saksedane Prabu Arimba ingkang tinemu tuwa dhewe turasing Trembuka mau ya ming si Brajo Denta kuwatir penggaling panjenengan ingsun yen to ana niat kang ora prayoga nanging sinimpen jroning atine si Brajo Denta katone nyarujuki lenggah si Gatotkaca nanging yen to suwening suwe padha kepengin kamukten negara Pringgondani apa ora jeneng kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan nguri-uri tumpringas ngurip-urip tumbak kemadoh tan wurunga sesuk yen ngrembaka bakal gegateli Brajo Musti Uta Pandhawa tata gati wis raya Indraksasa maruta Pawana bana margana
ing ong menapa dipun ngendhikaken Gusti kula ing Wirata menika apan kepara saestu lajeng samangke kula namung mundi dawuh timbalanipun sinuhun Prabu ing Wirata kedah kados pundi ingkang kula tindakaken Raja Musti wonten dawuh Sira ingsun utus ingsun pengawak aning putuku si Arimbi lumantar nalinduring Wirata Prabu Durgandala ya Prabu Matsopati Budhalo mangkato menyang Kadipaten Glagah Tinulu ya ing Permalang nyatakno kadang mutu si Brojo Denta kantinan sowan ning Projeng Pringgondani sabab wisudan mung kari ngenteni suwaning si Brojo Denta apa dene si Brojo Denta mengkuk gelem sowan ning Projeng Pringgondani bakal sun wisuda minangka dadi wrangka nata ing Pringgondani Ewa dini ono apa-apane tak borongake marang kowe, Brojo Musti. Yen to pancen Brojo Denta duwe panjaluk lan duwe kekarep ingkang wigati aja nganti ngrusak tata upacara wisudan. Kowe bali marang negara ing Pringgondani matura apa panjaluk ing Brojo Denta bakal sunudaneni. Lha niki ngestakaken dawuh. Lajeng pangkatipun ingkang abdipun Brojo Musti benjang menapa ora ketang sambung obor cara lintang mangkato dina iki. Kakang Mbok kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Brojo Musti. Raden kula nyuwun pamit. Wah, Brojo Musti ya. Sing ati-ati aku percaya karo adiku Brojo Musti. Nur nggih, klilanana kula madal pasilan sinuwun. Kaya wis lega penggalipun Hyang Kaki Prabu katelune. Dene pun Hyang wis utusan lawan si Brojo Musti sowan ning Kadipaten Permalang ya ing Glagah Tinulu nanjiake kelawan kesaguhaning si Brojo Denta. Nggih, Kanjeng Hyang menika langkung prayogi. Kanjeng Hyang menika langkung prayogi. Lah, menawi ngaten menika tegesipun sampun boten badhe wonten perkawis ingkang mangkinipun badhe damel gegeripun negaring Pringgondani. Kanjeng Hyang Kaki Prabu Mandura pun yang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ya mung tak suwun supaya kabeh para nalindra putu-putuku nalindra ing Amarta Ndrawati apa dene Mandura ndak suwun aja nganti kundur marang prajamu dewi-dewi nanging ewang-ewang ngono pun yang nggoning bakal ngembat kelawan abot entenging pakaryan ing wis dipasrahake dening nalindra Wirata dening putuku si Arimbi Nggih, sinuwun kula suwun sampun ngantos kundur. Puntadewa kakangku, Kresna Baladewa tak jaluk aja bali. Lenggah sawetara nganti tumapak ing gati wisudan anakku si Gatutkaca. Iya, Dimas. Pun kakang ngendikani apa kang dadi ature Dimas Werkudara. Ya, Yai Werkudara aja kuwatir. Pun kakang ora bakal kundur marang Projeng Ndrawati. Werkudara, aku izin. Aku tak bali sedelo ora ketangku mrene meneh. Ora lahir batin karo Werkudara. Mergo ana suwiji-wiji sing kudu tak lakoni ana ing negara ing Mandura, aku tak mulih sedelo. Mengko ora ketang aku mrene meneh. Wah, kala bali yo ora apa-apa. Ning wiwit dina iki aja nganti tepung karo Werkudara. Ora sah kowe tepung karo aku. Yen kowe duwe bot repot aja sambat karo aku. Loh, aja ngono ya, aja ngono. Mboyo tok lilani ora ketang sedelo. Kok Prabu, Mandura ora saged dipun wakilaken to. Wisata rak wonten Mandura to. Lho la iya, ya wis, wis tak tak ora menyang. Mangrimen to, janipun wonten menapa? Mandura menika wonten menapa? Bahasa iki digondeli karo Mbak Yu Mirawati. Ora ketang sedelo kon mulih ngono kuwi. Medal menapa? Lah wong nyatane ya wah ya karang Mbak Yu mungkin nek tak tinggal sedelo iki ora patiyo. Ora betah ning omah. Mergo ora ana kancane. Mban-mban iki wis ora ana sing iso nglipur penggali Mbak Yu mulo pendak-pendak pun kakang tetinjo marang negara liya mesti ana welingan. Sinuwun mangke kundur sekedap. Ngono kuwi mbuh aku ngopo aku ya ora dong. Monggo barang tekan ngomah iki janjane ya ora ngopo-ngopo. Mek do pandeng-pandengan. Lah iki sampun mbok yo wonten mriki wong mriki menika mbetahaken paduka Kanjeng Kakang Prabu dadak njaluk idin sedilo. Kundur menika yo sehat di balik anu di temoni iki yo sapa wong yo. Saben dinten sampun pinanggih kok. Yo wis pun Kakang ora ndi-ndi.
tak eneng kene wae. Wah, ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Baladewa kakangku, luwih prayoga ayuh. Pepanggihan iki disambung ana ing sasana Pambujanan. Supaya bisa kepenak nggone paring pangandikan putu-putuku katelune manem Brama bebarengan padha ngasokake panguneku neking batin. Kang mangkono ora ana ingkang padha ngerti antaraning Nayaka Punggawa Pringgandani lan isa kepenak nggone padha paring pangandikan. Kanjeng Eyang ngestaken dawuh paduka Kanjeng Eyang. Hayo ndak kanthi manjing teling kedhaton. Nggih ngestaken dawuh Arjuna. Kula nen paring dawuh Kanjeng Eyang. Ndak jaluk sira putu metu njaba. Budhana kang padha sibuh ingsun kundur kedhaton. Kula nuwun ngestaken dawuh Paramadal Pasilan. Kaya wis purna gatining pananggilan. Sanata Prabu. Matswa mati nalika semanten sigur ambibaraken pepanggihan madane pendhapi negaring Pringgandani. Katinon saking mandura tindak nyonalindra ing wirata. Sesarengan kelawan garwa ing Jodipati nggedhang Dewi Arimbi datan kantun Raden Werkudara. Katinon saking mandrawa. Lamun kacandra kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Narada wau. Mundur Sang Rekyana Patih undang ing Prawadya Bala Pak Sur Tambur miyang suling pepanden talutek miwa bandiro kakondo mawarno-warno bindo jolo triana sri kawuryan ong ong koko prabu ini ngerai garbu rujipun setiaki cemadung dawu wonten paridamel menopo. Wong Prabu ingkang putra Panandraja cemadung dawuh wonten paridamel menapa? Sinuwun ngabdipun Udawa cemadung dawuh wonten paridamel menapa? Oh, lah dalah. Kula nuwun sewu ingkang ngabdipate Prakuta sinuwun kula cemadung dawuh. Wonten menapa? Sabibaripun papanggihan wonten negaring Pringgandani teko paduka ngawis sangganing para wadya bala sangganing para putra. Kula nyadhong dawuh. Pakdhe, antasena piye? Nek golek patih liyane apa ora ana to, Pakdhe? Golek patih liyane piye? Rumangsaku Siwapati Pragoto kae nuwun sewu lho kae mirang-mirangke sampeyan. Mirang-mirangke aku piye Antasena? Ing atase pati Prabu Baladewa, sapa sing ora ngerti karo Prabu Baladewa? Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang, negarane ora tau ketekan mungsuh selawase urip. Nuwun sewu duwe pati kok ora iso ngreksa marang kawibawaning ratu iki nek cara aku isin. Mbok yo ngerti nek iki ning negara Pringgandani. Neng negarane wong neng guyu iki sak karepe dhewe ora apa-apa ning negarane kono ning negara Mandura ning kene kok oh ha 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 wonten dawuh sinuwun ah nek cara aku wisin Prakuta wonten dawuh kowe iso meneng ora Nun iso meneng ora saged kuwi apa ora mirang-mirangke memuni sagete buantre ra jamak-jamak Prakuta wonten dawuh. Tak kira bener apa sing dadi ature anak Antasena. Kowe wis pirang-pira tak kandhani? He nggih. Kowe iki nek negarane wong liya aja guyu sak enakmu dhewe. Ngreksa karo panjenengan ingsun. Aku iki Nalendra. Aku nang negaraku disembah, ning amarta aku diajeni, ning Darawati kudu nyembah karo aku kabeh. Aku anggere gawa kowe mesti isin to. Isine pun wonten pundi? Panjenengan menika lingsem wonten pundi? Lho kowe iki lho. Mbok yo ngerti tata krama aja guyang-guyu sak karepe dhewe. Oh, la nuwun sewu. Nek kula niku dipun penging gumujeng, kula aturi pados patih sanesipun. Lho kok kon golek patih liyane piye? Ah, lha niku ciri wanci.
isane mari nek pun tekaning pati. Kula niku ya seneng ya guyu, susah ya guyu. Teng budi papan kula menika wis mesti gumujeng ngenten menika niku wis dadi ciri khas kula. Mboten iso diowahi, ning nyatane kula niku malah awet enom. Sing jeneng wong seneng atine niku mesti iso nyirnakke penyakit werna-werna. Iya, aku percaya. Ning leren ana nggonmu guyu kuwi. Nggih, mboten ketang boko sekedhik kula lereni. Wah. Wis dadi watak mbok elekake. Aja mbok elekake wis ben. Ciri wancine Pragoto kaya ngono, aja mbok elekake. Sing wigati kuwi menehi dawuh karo para-para kang padha wis kepareng sowan iki. Setyaki wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Kakang Patih Udawa wonten timbalan sinuwun. Pragoto, wis. Are guyu meneh. Nggih, wonten dawuh. Waktu dina iki pawiwahan ning si Gatutkaca. Sawetara diundur. Wanci ingkang prayoga mengko bakal dititisake dening Kanjeng Yang Masowati ing Wirata. Sabab durung ana sawane jangkeping para kadang trah Pringgondani. Ya kuwi kadang-kadang ki adiku si Arimbi. Kaya ta Brajadenta, Brajamusti, Brajalamatan, Brajawikalpa. Kala bendana ing mesthine kudu mlumpuk ana ing negara ing Pringgondani. Nanging sing katon sowan mung si Brajamusti lawan kala bendana. Mula wektu dina iki Kanjeng Yang utusan lawan si Brajamusti pas sowan ana ing Kadipaten Gragah Tinuluya ing Permalang. Ing wigati nanti lawan si Brajadenta. Apa ya lahir batin gone ngrajangi sarta mangayu bagya gone Gankaca dadi ratu ning Pringgondani. Lih. Mula kok kabeh aja nduk kendhane kanggo dandan. Kepara kenceng ngono. Samapta ing gati sawiga ing diraja nganti ana ing maraja saka selo-selaning garu. Aja nganti ana telik mangindraja lek bakal geger pahargyan wisudan goreng Pringgondani. Duri ngestaken dawuh. Antarja wonten timbalan. Ndak jaluk sing ikhlas rasamu ya, Ngir. Ih, ngestaken dawuh wa. Wah, Antarja. Ora jeneng aku wong tuwa sing panji ndek panciladan klebu Antasena rungokno. Heeh, Pak. Gatutkaca hak dadekke ratu kowe ora saka karepe bapakmu nanging saka karepe mbokne ya kuwi si Arimbi. Mergo Arimbi kuwatir yen to negara Pringgondani suwe ora ana ingkang lenggah dadi ratu. Tan wurunga kahanan Pringgondani kawulane kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karo-karuan. Mula mbutuhake pengayom ingkang isa dadi patuladaning para kawula. Wondene karepe Arimbi ya kuwi Gatutkaca ingkang dadi ratu. Mula Antarja anakku Antasena cah bagus aja meri karo kamuktene adimu Antarja. Aja meri karo kamuktene kakangmu Antasena. Ya mak ngestake dawuh. Aku sithik wae ora duwe rasa meli malah aku nyengkuyung karo lenggahing kakang Garukaca. Le dadi nalindra negara Pringgondani. Yen perlu sapa sing bakal gawe geger kanan Pringgondani wisudaning kakang Garukaca, aku sing bakal njogo kanan terma negara Pringgondani. Wah, bagus. Pancen yo ngono. Wah, males. Antarja yo ngono. Inggih, Kanjeng Rama Kyai kula mboten badhe wonten raos meri kan kadang kula pun Kyai Gatutkaca. Tumrap kula saya manter, saya manteng anggen kula nggadahi jiwa kasatriyan menawi binjang kula saged bebodro negari. Yasa piyambak tuwin kula dados nalindra piyambak. Bagus. Wah, anak Werkudara. Kudu nglenggoni opor bebek. Enak niku ndasmu. Ngantel ora. Opor bebek iki apa? Wah, kula seneng niku. Wah, kaya sambel, kaya kerupuk. Opor bebek iki mentas awake dhewek kuwi dadi tembung. Oh, tak kira nek ajeng do sami tumbas opor bebek. Nyuwun ampunten. Mula kang saka kuwi padha jaga negoreng Pringgondani. Kerit lampit brungkat kimpul padha baris tiyaki. Lha niki ngestaken dawuh lajeng pangkatipun merwati pinjang menapa. Kakang Udawa wonten timbalan. Metu njaba nembang utung ora budhaling wadya. Lha niki ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasil lan sinuwun. Angsa nembakang piniji sangapatya sikra medal kondang wadya bala mangku
rumahap kang para wadya anambi dawira. Tan wonten kang samya kantun amung nenggo pendhik bidal mung jir tret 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 tret. Matur dhateng Gusti kula ingkang sinumrahi kados pirsa satu kabeh dalaken sowan ciwanci bodol boten badhe anguci wani. Yen to kabeh padha mriyanti nembang utawa ora pisan dandan pindung lumpuk ping telu bodol. Nuri ngestaken dawuh nyun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Enjing bidal kumuru saking jroning praja. Kungengkang palaka swaprabu sananira lir surya wedalira saka ing juwala nidhi arsa madhang ijagat tok mungo paning sapucaing pokir marbak bangsa mirat kena sorating surya megolan gunung gunung ing kaya apa kak kok kakak gawe karo aku ya iku sebenarnya aku menuh kakak ditimbali karo kakak Mbok Ayu Aribi. Kakak suwanya penjopo negara minggu nyanyi kok cuma jalan aku Mbok Jawil ada tidak menyangkan dikat kalau bendono iya, itu jauh apa ngemban jauh timbalan yang kakak Mbok Ayu Arimbi lumantar kanjeng yang matsuwa pati kakak Mbok Ayu Arimbi kuatir penggalih mergo nganti tekan dina iki durung ana sowaning Kakang Brajadenta. Tumuli aku didhawuhi supaya sowan ana ing Kadipaten Permalang ya ing Kadipaten Glagah Tinulu. Ingkang wigatine nanting nglawan Kakang Brajadenta supaya ndak aturi sowan utawa rawuh ana ing Pringgondani. Ngendikaning Kanjeng Yang Matswapati, lamun to Gatotkaca anakku lanang kelakon lunggu dampar ke prabuning Pringgondani. Kakang Brajadenta ing Gusti Nuding minangka dadi wrangka ing Pringgondani kala bendana. Oh, ya iya ya matuk. Ya kene ya kang sebabe nek kanthi Kakang Mbok Ayu Arimbi meku ora diajak karo para kadhang-kadhang braja sak kabehe. Kuwatir penggali kakang Mbok Ayu Arimbi mbok menawa mengko kakang Brajadenta duwe patur atau duwe pengendikan sing bakal diaturake diri kakang Mbok Ayu Arimbi. Yo kala bendana iya. Ya wis ayo ayo nyalon cuwanteng tegur anu Kadipaten Permalang suwan karo kakang Brajadenta kang. Yo kaya aja keri tak nggo seksi bakal aturku ingkang kunjuk kakang Brajadenta. Iya kakang Brajamusi wis tok ki jauh. Ritina ning pasewakan Bye.
Tuan sembah nireng olon kapurpo risang morbeng ra sahanane engkang ong iwa kanang sihing tasih mawe puko sawagung sa ku mering delahan ing yan kanang
mamujeng ngori jeng nayakeng ngret om om dadosaken kejut raos sing manah kula dene mboten kanyono-nyono teka kadipaten Mermalang mriki karawuhan pepundhen kula ing Sukalima Bapa Permban Durna kula ngaturaken pasegahan panakrami rawuh jeneng ngandika Bapa ing Sukalima Permban Astaga Suwala Sila Berdaba Suwalu Gimbal Sumarante Hawela Nuh ini ngger Nak Mas Brojo Dento Tansah bener kan yang kawi datan ini sambil kalau suwani pun ingin bopeng suka lima Manggiawi dodo suwan kulo ini sekolah ngger Namo keparung ngong kulo ngaturakan putih astawani pun ingin bopeng kunjuk ngersopaduka anak Mas Brojo Dento Kulo tamih akaryo bumbung rausing mana Mboten langkung kasih cakno anggen jengan di kolengga Kulo nuwun ningge Samun mboten kirang prayogi pisanipun ing Bapak ing Sukalima wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu mriki. Regyana Pati Harya Sengkuni. Kasekek cakno anggenipun lenggah. Inggih, Nger, Nak Mas Brojo Dento. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang abdi ing Kepatihan. Nger, Nak Mas Brojo Dento. Janur gunung kadingaren. Wonten menapa Bapa Permban dene rawuh wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu? Mboten kadosa dinten ingkang saderengipun Bapa Permban awis-awis rawuh wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu teka sak mangke keparang terdak wonten ing Kadipaten Permalang keparang kula jumadung dawuh lho le menika ngaten nggih Nger estunipun suwan kula menika netepi dhateng dharmanipun tiyang sepuh nyatanipun kula menika Mboten asring sowan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu nanging kanceping katresnan kula kalian anak-anak kula ingkang sami mapan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu menika sampun kados dene anak kula piyambak. Mila mboten nama aneh menawi kula sowan wonten ing mriki menika sepisan tetinjo dhateng yuwananipun anak kula, putra wayah kula ing sami mapan wonten ing Glagah Tinulu. Matur sembah sewunun ingkang tanpa pepindhan Bapa Permban dene ingkang angka kalih. Sawan kula menika namung badhe nyocokaken dhateng pekabaran sampun bidha tombok bakul sinambiwara pawarta binandunging karna. Menapa inggih kepara saestu? Kabar menika kala wau, menapa namung kandhet dumugi pekabaran? Pekabaran menapa Bapa Permban? Mboten dangu malih ingkang Mbakyu Dewi Arimbi menika badhe jumenengaken Gatotkaca lenggah dampar keprabaning Pringgondani. Kula nuwun sewu, Nger. Pawarta menika kala wau menapa saestu? Menapa namung kandhet wonten ing pekabaran? Ih, lakar kalersan mekaten. Kakang Mbok Ayu Arimbi badhe jumenengaken Gatotkaca wonten negaring Pringgondani Bapa Permban. Oh, dadi kabar menika kala wau saestu. Ih, kasinggihan mekaten saestu. Dasaripun menapa? Nuwun sewu ingkang Mbakyu Dewi Arimbi menika badhe lenggahaken Gatotkaca wonten negaring Pringgondani menika, kula nuwun sewu dasaripun menapa? Jernyatanipun ingkang ngasta purbawasesaning mrujing Pringgondani menika Kakang Mbok Ayu Arimbi. Mila menawi Kakang Mbok Ayu Arimbi menika badhe jumenengaken Gatotkaca wonten negaring Pringgondani menika sampun dados panguwaosipun Kakang Mbok Ayu Arimbi. Lho, nuwun sewu. Lah kok ingkang dados nggadahi panguwaos tumraping negari Pringgondani menika ingkang Mbakyu Dewi Arimbi menika nalaripun kados pundi? Krana nalika semanten kula sampun kebacut sumpah tuwin sampun kadung prasapa wonten ngajenganipun kewandanipun utawi inggih menika kunarepanipun Kakang Arimba kula matur kalian Kakang Mbok Ayu Arimbi menawi kula mboten badhe ngucik keprabuning Pringgondani purbawasesa negari Pringgondani kula pasrahaken dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbi anggen kula sumpah ngaten menika sesarengan kalian kadang kula pun Braja Musti dadi ngaten to. Lereh larahipun anggenipun paduka
mboten ngrembak perkawis negaring Pringgondani menika anggen paduka sampun prasapa dhateng ing Mbakyu Dewi Arimbi bila mboten badhe ngucik ke prabone Pringgondani purba wasisa negaring Pringgondani paduka paringaken dhateng ingkang Mbakyu Dewi Arimbi kasinggihan mekaten Bapa Penembahan Durna mekaten lampan ingkang kedah sinandhang ingkang putra pun Brajo Denta miwah Brajo Musti mangkiriyen nggih mangkiriyen wonten ing mriki kula menika mboten badhe nglincipi carang bapak nglincipi sing ating andhaka ngicok-icok supados bebutek dhateng kawontenanipun negari Pringgondani menika babar pisan mboten namung kula menika namung leresaken dhateng alur pranatan ingkang sampun gesek nggih kula kalian Kakang Durna menika namung kepengin nglempengaken barang ingkang bengkong supados sak mangke sampun ngantos dados raosanipun para Narendra Manca negari langkung-langkung dados pocapanipun para kawula sak negaring Pringgondani kula nuwun sewu lungguh mboten nami kula menika badhe tumut-tumut perkawis kula warga babar pisan mboten namung sak nyatanipun menapa ing badhe dipun aturaken Kakang Perembahan Durna menika leres lan kanthi dasar anut pranataning praja ingkang sampun sinerat dening para sepuh ingkang sampun dipun agem dening sedaya para narendra ingkang gumelar wonten ing jagat menika. Nuwun sewu, Ger. Menawi jengandika pasrah negari tumraping kang Mbakyu Dewi Arimbi namung perkawis sumpah. Menika kula nuwun sewu lho, Ger. Menika lepat. Lepatipun kados pundi? Kesusu anggen paduka atur prasapa paring pangandikan dhateng Mbakyu pun dari Arimbi nanging sejatosipun sedaya menika badhe dados jalaran sengsaranipun gesangipun tawi sugengipun maduka anak masak kula warga liripun paduka paring dawuh mekaten jalaranipun menapa ingkang sepisan kula namung manut dhateng pranataning projeng sampun dipun ugemi sareng bilih nuwun sewu putra ingkang mijil pawestri menika mboten gadahi hak warisan tumraping negari mongko nuwun sewu ing Rama Prabu Trembaka menika seda lajeng ingkang gumanti ke prabon menika Prabu Arimba menika sampun leres jernyatanipun Prabu Arimba menika putra ingkang mijil pambayun nanging emanipun Prabu Arimba gugur mongko dereng kagungan putra ingkang sejatosipun ingkang gadahi hak tumraping negari ing Pringgondani menika rayi ingkang mijil jaler mboten kok Dewi Arimbi nuwun sewu lho nuwun sewu Dewi Arimbi menika mboten gadahi hak warisan tumraping negari nanging gandeng jengandika anak Mas Brajadanta menika sampun kelajeng ngucap sumpah tumunten gesang paduka dipun bondo dening sumpah panjenengan piyambak pengkatan mboten saged nglawat mboten saged obah karena sampun kelajeng ngucap prasapa menika kala wau ning nuwun sewu lho nggih nuwun sewu menika namung matur kemawon jancanipun bab perkara sumpah menika ora perlu diugemi banget-banget ora perlu dipun ugemi banget-banget nuwun sewu mandya sumpah menika akeh wong lanang sing cilaka lho menika saestu mandya sumpah menika kathah piye jalari ing cilaka mergi ing kadang asring sumpah menika wong lanang-lanang niku sok gaweane sumpah ning ora tau ditetepi nuwun sewu lho mboten kula menika matur dura adipatih Harya Sengkuni menika pun ping pinten le sumpah nyatane ya tetep gleleng dadi patih ya Dik nggih nggih Kakang Durna nggih mula bab perkawis sumpah menika sampun ngantos dipun cekeli sanget-sanget sampun ngantos dipun cepengi sanget-sanget ingkang wigati sakmenika njejegaken dhateng pranata negaring Pringgondani menika sepisan angka loro wong dadi ratu menika mboten gampang wong dadi ratu menika angel ratu menika wong sing sinampiran pakaryan nyekel kendho kenceng ing pranatan amis baci ing negara menika wonten pundhake Nalindra sakmenika Gatotkaca menika bayi wingi sore Gatotkaca menika kula pitados piyambakipun sampun dewasa ning apa ya klakon lan apa ya isa Gatotkaca menika mangres agung para kawula dasi negari Pringgondani Gatotkaca menika mangku dhateng menapa ing dadwan kersakaken dening para kawula menika dereng kantenan saged ya bener Gatotkaca menika satriya pengpengan sapa sing ora tepuk karo Gatotkaca ning nuwun sewu lak durung tau dicoba dadi ratu wong dadi ratu menika sanggane abot ngungkuli jiwaning para satriya inggih kuwatir ing manah kula, kuwatiripun begawaning Sukalima. Ning ati Gatotkaca menika dados Nalindra, mongko ora isa ngeswi para kawula, napa ora jeneng bosah basah kana negara ing Pringgondani. Akeh kawula sing padha nungsang puyang, gudel bingung, numbuk bentos, mung merga saka Nalindrane ora isa ngatur sang uriping para kawula, ora isa gawe tentrem para kawula, lan ora isa gawe kepenak uriping para kawula. Menika angel lho, Ger. Menika angel. Mongko sareng kula wawas
kanthi netra permana jati ingkang pantes lan trep dados nalendra wonten garip pringgondane menika mboten sanes kejawi nak Mas Brajadenta. Menapa ta sebabipun kula matur kados mekaten? Siji, panjenengan menika sampun kewawa gendahar legi asin ing kahanan. Panjenengan menika sampun pengalaman. Sampun tuwuk dahar gempalaning jagat. Tur dasare putra Prabu Trembaka ingkang resmi. Panjenengan menika nggadahi hak tumrap negari Pringgondani. Ngaten. Ora kok malah Pringgondani mangpasrahke karo Dewi Arimbi, terus Dewi Arimbi masrahke negara karo anake. Lho, menika nuwun sewu, tegesipun Arimbi menika golek mukti ning kulawarga ning ancek-ancek karo sedulur, menika mboten sae. Nuwun sewu. Monggo kula aturi dahar pangandhanipun Kakang Perembang Durna. Napa sing dikendhikake menika tumrap kula leres nggungkir, leres. Mila sampun ngantos jeng ngandika nak Mas Brajadenta menika lajeng gumampil maringaken praja menika dhateng pun ingkang Mbakyu kakipun Dewi Arimbi. Kula nuwun sewu. Menapa samangke panjenengan menika badhe rumaos remen gesangipun wonten ing Madyapada? Nek sejatine sing duwe hak tumrape negara Pringgondani menika panjenengan, kok negarane dienggo lungguhi bayi wingi sore slegrang-slegreng nyam kamukten kendangan dengkul sikile adek. Menapa mboten panjenengan badhe sakit manahipun nyumurupi dhateng Gatotkaca ingkang sakepenake dhewe? Monggo panjenengan menika tiyang sepuh. Wong tuwa kok dienggo keset sirahe nggo munggah dampar ke prabane Pringgondani. Oh, nek cara kula nuwun sewu lho, Nger, nuwun sewu. Nek cara kula menika mboten bab ingkang leres, mboten perkawis ingkang leres. Menika perkawis ingkang klintu kedadipun jejegaken sing duwe hak tumrape negara Pringgondani menika ya nak Mas Brajadenta, nak Mas Brajadenta mesti Brajalamatan, Brajawikalpa menika nggadahi hak tumrape negara Pringgondani. Ora kok mung Dewi Arimbi. Nuwun sewu, cara mbiyen wis nyebutake nek wong wedok ki gaweane ming asah-asah umbah-umbah karo mlumah. Menika dawulanipun tiyang pawestri. Ora ana wong wedok sing duwe hak tumrap arisan menika mboten wonten. Lah nek panjenengan lajeng maringaken negara menika dhateng pun ingkang Mbakyu Dewi Arimbi. Nuwun sewu, terus samangke Raden Brajadenta, Brajamusti menika badhe ngenyam kamukten menapa kula cobi? Badhe ngenyam kamukten menapa? Mboten wonten kamukten ingkang saged panjenengan gayuh mergi negari panjenengan Pringgondani sampun dijajah dening Gatotkaca, dijajah dening para Pandhawa. Pandhawa niku ya pinter. Sing didadekake ratu Gatotkaca. Pamriya aku ngerti. Supados negari Pringgondani menika dados panguwasipun para Pandhawa. Nek Pandhawa iso ngungkup negara Pringgondani, sarana jumenengake Gatotkaca dadi ratu teng negara Pringgondani, wulu wetu. Napa-napa sing ana negara Pringgondani dikukup karo para Pandhawa. Pandhawa saya sugih, saya kuncara, saya gleleng ning turasing Prabu Trembaka. Oh, saka langak-langak uripe kedengak-dengak. Mriku kula aturi menggale, Ger. Bujleng-bujleng iblis lanat podo jek-jekan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan penembahan dene jengandika sampun paring pepadhang dhateng manah kula. Estunipun kula boten sowan wonten negari Pringgondani menika kula angen-enam dhateng manah kula. Tasih tido-tido anggen kula badhe ngikrasaken projing Pringgondani dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbu. Langkih mengatakan menikah, Nger, kudu duweni jati diri. Panjenengan kudu duweni penemu, aja rubuh-rubuh kejang, aja manut karo wong Mbakyu Dewi Arimbi. Lha nuwun sewu lho, Nger. Begawan Durna matur kados mengatakan menika, mboten kok ngudu swara. Nek panjenengan kersa damel srana, gegering wisudan Gatotkaca, oh, kula sagah bantu mawi Wadyabala negari Ngastina. Sagah bantu jeng antika nak Mas Brajadenta ngenipun badhe njodhak Gatotkaca saking dampar negari Ngastina, Nger. Kuto Pandhawa tata gati wisraya Indi aksasara maruta Ong dereng antara dangu sami mbal wacana kasarusuwanipun nenggih Sang Brajamusti mangono pangudas maraning driya Kakang Brajadenta aja kaget penggalimu aku sing suwan Kakang, Kakang Brajadenta.
Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Saramaruta Bawana Bana Margana Om Brajo Musti ya kakang aku sing sowan Adularjo Saprabtamu Yayi antuk pangestu ning kakang nir ing sangsaya sowanku aku ngaturke bekti ya kakang ya tak tampa kala bendana kowe padha arjo begini kakang Brajo Jeca slamet tekaku kan aku ngaturke bekti ya kang ya wis sawetara le ngelakoni bebagian karo aji-ajimu iya, wis sawetara syukur, syukur ngerakit kipas seduluran kok ya kan iya ya wis aku gumun kok dadi ana durna karo sekuti kuwi do ngopo kan ya ming rawuh ana ing glagah tinulu tetinju kelawan kaharjaning pun kakang lan kabeh kadang brojo syukur, syukur kira-kira diriat apa-apa ya kan? Ora mereka hati-hati kita piyayi ini cuma paku kuih penyakit iya gosik tentrem bisa jadi cokra gosik rukun bisa pada tegejekan mereka cangkepi wong loro kuih iya udah hati-hati ya kan? Tembungi kuih mau bisa nek kakang ling nopo tembunge duno karo sekuni kuwi ora kanthi ati sing cecek tur cekut wo yo melaki wong apik dadi elek wong sing sregep kuwi baca dadi ora sregep kuwi baca mergo saka lambine wong loro kuwi iya iya wis cukup aja mbok terusake aku wis ngeleki sawiyan kok kak iya Brajo Musti apa kakang sumengga nggonmu suwan ngersaning pun kakang mara gage matura eneng apa yayi sepisan ngaturake sembah pangabekti ndungkap angga loro ngemban dawuh timbalaning kakang Mbok Ayu Arimbi kang Mbok Ayu Arimbi eneng apa dawuh karo aku gandeng kabeh para raja nerpati para senopati para satra yang padha mlumpuk ana ing negara Pringgondani ingkang wigati nekseni jumenengane anakmu si Gatotkaca mung kakang Brajo Denta sing durung rawuh ning Praja Pringgondani monggo kakang Brajo Denta bakal didapuk dadi wrangka nata merangkani anakmu si Gatotkaca kakang sowan ku didhawuhi kakang Mbok Ayu Arimbi supaya kowe ndang sowan ning negara Pringgondani yen bisa bareng sak lakuku kakang Brajo Musti apa? Ya tak tampa nanging kosek sadurunge aku budal bareng karo kowe nyang Pringgondani mula gage saiki aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakon kowe ingkang kanthi pertitis ya aku bakal munjuk atur ngersaning kakang sing gampang-gampang bae supaya ndang ketemu nalarmu Pringgondani iki darbe ing sapa? Iki darbe ing Kanjeng Rama sawarga Prabu Trembaka sak sedane Kanjeng Rama. Sing dadi ratu Kakang Arimba wis cukup tekan semono. Saiki wangsulana. Kanjeng Rama Prabu Trembaka sedane karo sapa? Sedane perang tanding karo Prabu Pandhu ateges sing ngedani wong tuane awake dhewe kuwi Prabu Pandhu durung durung kakang aja kleru tampa Kanjeng Rama kuwi banget gone kedanan kelawan Prabu Pandhu lan banget gone sengsem karo Narendra Ngastina mula wis padha weruh yen to Prabu Trembaka kuwi siswaning Prabu Pandhu ya merga saka pangicuk-icuk ing wong sing ora seneng Pringgondani karo Ngastina kuwi manunggal wekasan dipecah dening menungso mau. Kanjeng Rama didu karo sinuwun Prabu Pandhu. Gandeng wis kebacut dumadi perang mula isin yen to mundur kekarone padha ngadani peperangan nanging lambarane ora perkara gedhing keburu sengit. Ngreksa marang kalindrane dhewe-dhewe.
wekasan Kanjeng Rama Sedha ning nalika semana Prabu Pandhu ya kena pusakaning Kanjeng Rama kang aran Kalanada. Wekasan dadi jalaran sedane Prabu Pandhu. Yen saka petunganku kuwi ora perkara sapa sing mateni, nanging ana nalindra loro ingkang padha-padha gugur madyaning pabaratan. Yo. Saiki aku tak takon karo kowe. Kakang Arimba matine saka sapa? Kakang Arimba mati saka tanganing Raden Bratasena. Ateges sing mateni Kakang Arimba kuwi Raden Bratasena. Perkarane ora Kakang Arimba sengit karo Raden Bratasena, ning junjung karo derajating Raden Bratasena. Mergo Kakang Arimba kepengin asmaning Raden Bratasena kuwi saya kuncara, sarana dheweke ngepek Mbak Yu Arimbi, satriya sing wani garwa putra Nalindra. Kudu wani bedah negara Bondo Ratu Mboyong Putri. Mula nganti kamuktening Kakang Mbok Ayu Arimbi ditomboki nganggo nyawane dulure lanang sing larang ya kuwi. Wujude pati uripe Kakang Arimba. Mula aja kleru tampa yen to Prabu Trembaka karo Kakang Arimba nggone gugur kuwi ora kok perkara. Nggone perang linambaran rasa gething keburu sengit. Nanging kabeh mau mergo rasa tresnane karo sedulur, rasa ngabektine karo bapa guru. Brojo Musti, apa perkara kuwi nggone ngecomang deleming cerita perkara sedane Kanjeng Rama Prabu Trembaka lan Kakang Arimba mangsa Baranga? Saiki aku tak takon karo kowe. Sak sedaning Prabu Arimba ingkang kudu dadi ratu sapa? Monggo Kakang Arimba durung kagungan putra, mestine aku ingkang kudu dadi ratu. Negara Pringgondani kuwi negara sing jembar. Negara Pringgondani negara sing gedhe. Murata petungan kuwi tinggalane wong tuane awake dhewe. Kuwi tinggalane Kanjeng Rama Prabu Trembaka. Lah kok dadi saiki dikukup Kakang Mbok Ayu Arimbi. Malah sajake ngias marang putraning Prabu Trembaka sing didadekke ratu bayi wingi sore sing jeneng Gatotkaca. Arep slegrang-slegreng nyam kamukten lungguh dampar sila tumpang. Apa anggepe Pringgondani kuwi kanggone nenek moyange apa piye? Kosek. Gatotkaca ya duwe hak tumraping negara Pringgondani. Mergo dheweke kuwi putune Kanjeng Rama sawarga Prabu Trembaka. Ning Gatotkaca kuwi metu saka dalane anak wedok, tegese ora duwe hak tumraping negara ing Pringgondani. Apa Kakang lali perkara nalika Kakang karo aku wis kebajut ngucapke sumpah? Ana ngersane Kakang Mbok Ayu Arimbi, sumpah ora bakal ngucik ke Prabu ning Pringgondani. Wola, kok tinemune tembunge Kakang saya suwe, saya suwe. Tak surasa kok sajake Kakang ora lila yen to negara Pringgondani dilenggahi dening Gatotkaca. Upama iya, kaya mengkono kowe arep apa? Lho. Yen pancen bener apa sing tak aturake, yen bisa aku ngelingake marang Kakang Brajadenta. Pintra Jara Langit kowe ora menang karo Brajadenta. Aku duwe penemu, kowe ya duwe penemu. Ming sak bisa-bisa penemuku tak dadekke siji karo penemumu. Supaya kowe aja kelekelangan marang kamukten, kowe aja kelangan karo negara. Braja Musti, yen negara Pringgondane dilungguhi karo si Gatotkaca, kowe karo aku kelangan kamukten angka loro. Kowe karo aku ora bakal darbi negara. Tegese kamukten lan kamukten kuwi dikukup karo Gatotkaca sing nyak catane kuwi dadi karti sampekaning para Pandhawa. Gore bakal mblengket negara ing Pringgondani dadekke siji karo negara Amarta. Aku ora ikhlas, aku ora lila yen negara tinggalane wong tuaku daka-daka Gatotkaca lungguh dampar. Gatotkaca kudu mudhun sing duwe dampar Pringgondani Brajadenta. Kowe lah kok dadi kaya ngene kahanan negara Pringgondani, kaya ngene kahanane glagah tinuluk. Kakang, ndak emutake ya Kakang, aja demen ngoncati kelawan sumpah. Yen kowe ngoncati kelawan sumpah bakal antuk karma pala saka sing gawe urip.
Monggo kum karma kuwi tibane ora saiki nanging bisa uga ing ngrasake besok yen to sampeyan wis manjing ana ing alam pamancet. Luwe-luwe sing ngrasake anak putumu apa kowe ora melas karo anak putumu. Kanjeng Rama Prabu Trembuka tau tate mejang karo awake dhewe duk nalika isih padha cilik biyen. Nadyan wujudmu lan wujudku kuwi wujuding raseksa ning aja demen kaya ngopeni sipating buta. Yen bisa tetep wae ngopeni sipating para satriya. Ngugemi marang sumpah gawe tentreming jagat lan sak piturute akeh yen tak kandhakake ora bakal bisa rampung. Mula ndak suwun Kakang aja gawe gelo penggali Kanjeng Rama ingkang mapan ana ing swarga. Kakang Brajo Dentong nguncati sumpahmu dhewe kuwi padha karo sampeyan wis gawe gelo penggali ing wong tuwa. Kang mangkono Kakang ora bisa mikul dur mendhem jero karo wong tuwa. Kakang ora iso gawe kabagyaning wong tuwa. Sepira apa kamukten negara ing Pringgondani? Upama ditandingke karo rasamu nggonmu gawe bombong karo wong tuwa, kuwi ora sak jendhek ireng Kakang. Urip ning alam padhang aja demen kowe sulap marang gebyaring Brana Picis, aja sulap marang gebyaring bondo donya. Ayo aja nganti Kakang kaprawasa marang pepinginan ingkang sejatine bakal njlomprongake Kakang Brajo Dento. Cukup. Cukup. Ora usah ngecuk mangdeleming. Anggepmu kowe mulang karo wong gerak, Brajo Musti. Pancen tak dodho niatku wis gembleng. Niatku wis gumolong, wis ora iso diowahi. Niatku mung bakal kepingin ngilingake Gatotkaca aja dakah-dakah lungguh dampar keprabuning Pringgondani. Wondene Gatotkaca wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Aku ora bakal tida-tida aku mentala karo anakku Gatotkaca. Aku ikhlas judak lenggahe Gatotkaca saka negara ing Pringgondani, Brajo Musti. Ora dal, Kakang. Sepisan meneh aku ngelingake karo kowe, aku ora butuh kowe ngelingake. Aku ngemutake karo kowe, aku ora nedengi lali. Kakang nedengi lali, ora usah dadak kowe kakean gunung tanpa guna. Dalan loro sing kudu kok lakoni. Dalan loro piye? Kowe melu aku apa melu Gatotkaca? Yen aku melu Kakang, ayo bareng-bareng ngelingke. Kalang Kakang Mbok Ayu Arimbi bareng-bareng gawe srana gagaling Gatotkaca nggone diwisuda. Yen kowe tetep melu Gatotkaca, nadyan kowe karo aku uripe sarwa bareng bungah susah dilakoni. Ning dina iki beda penemu, kowe tak anggap dadi satru mungguing cangklakan. Kaya aja tepung karo Brajo Dento, Brajo Dento aja tepung karo Brajo Musti. Oh, Kakang nuwun sewu. Yen to pancen kaya mono ngendikaning Kakang, paripaksa aku tak matur ngersaning Kakang gage emilie salah sawiji apa sing tak kandhakake. Aku tetep bakal nglojongi Gatotkaca nggone dadi ratu ning mraga Pringgondani. Bagus. Sawise kuwi wis matur karo pun Kakang, ora ana ucap pungkasan ing tak kandhakake karo kowe. Apa dawuhing Kakang Brajo Dento, kowe minggato saka kene. Brajo Musti, Kakang Brajo Dento, kowe minggato saka kene. Kowe minggat. Ora minggat tak sabet dampar pecah ndasmu kowe. Wah, dadah. Wah. Kakang Brajo Dento janji kowe balik iki karo kowe. Aku wis tratapan Kang, jadi kamu kok tekan kono kaya. Aku ora wis matur to Kang, kowe iki ketekan penyakit. Yes, kowe mesti dahar omongane wedhus loro iki. Kanthi kanjane janji kaya ngene ya, aku umpah. Kakang Brajo Musti iki dulurmu, Kang. Kakang Brajo Musti iki dulurmu nek Kakang pisah karo Kakang Brajo Musti. Wong sing ora setek padha keplok-keplok, wong sing ora jemen padha buka-buka, Kang. Ayo, Kang. Kakang Brajo Musti disusul. Aku pada carane kaya ngene. Kula bendoro. Apa, Kang? Rasa nangis. Kowe melu kakangmu Brajo Dento, mengen aku kelakon ngrebut Pringgondani saka tangane Gatotkaca.
kowe njaluk derajat pangkat apa mesti bakal tak paringi. Ning kowe melu karo aku pisah karo Brajamusti, pisah karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Yo Kak Sanyo. Yo. Kuwi pilihane sing kudu mbok pilih. Yen kowe ora gelem melu karo aku ngono, kowe nusula karo Brajamusti. Ning wiwit dina iki kowe aja ngaku yen to dadi adine Brajacenta. Wiwit dina iki kowe aja rumangsa tak kadhangake Brajakala Bendana. Wis balik paninggalmu. Wis balik paninggalmu kakakku gawe lu wong angkor umurku aku tak nyusul kakang Brajawa. Kenging menapa kok klothak? Ah, buta petok. Buta kentir. Sinten? Kala Bendana. Ming arep mlayu kok nyaut ndas. Kula ya krungu nganti mak klothok ngoten. Napa njero mboten wonten isine napa? Seneng sampean bunga? Mboten. Sedaya sampun kelampah bapa tuna. Ah, syukur nggih. Kadang-kadang menika, kadang-kadang menika. Wong arep mukti, wong arep seneng, wong arep duwe derajat pangkat iku kudu mentala. Kudu mentala. Nek ora mentala mboten kelakon panjenengan badhe kagungan derajat pangkat tuwin kelenggan. Kira-kira ana kanca sing ora cocok singkirke. Aja kok kanca, sedulur ora cocok singkirke. Kakang adi ora cocok singkirke. Niku wong nek arep kedunungan derajat karo pangkat. Mula ora usah dadak gelo kelangan Brajamusti kali kala Bendana. Panjenengan nak mas Brajamusti tetep menika saged ngadeg jejeg wonten suku panjenengan piyambak ora usah dibantu karo Brajamusti karo kula Bendana. Inggih. Kakang Durna. Pripun? Ning kula kok kuwatir. Kuwatir sampean pripun? Niku mengkene Brajamusti tekan negara Pringgondani ngandhake nek anak Mas Brajadenta mirang kampu jinggo. Ning pengendi ature ditambah-tambahi. Luwe-luwe kala Bendana, kala Bendana niku buta rada kocrok ning jujur. Matur dhateng para Pandhawa teng mriku pepak kabeh para Pandhawa putra-putra kabeh. Matur nek sing marahi sing dadi tok sumbering perkara teng mriku wonten Begawan Durna. Terus do nggawa glugu, nggawa watu, nggawa catut, nggawa drei. Buka bengkel apa? Kok nggawa drei barang niku? Nggoleki sampean sampean tutuki kali anak-anak Pandhawa napa mboten cilaka. Wah iya ya. Nggih. Aduh. Pripun? Dipeto. Nuwun sewu, Ger. Napa sing diaturke Adipati Haris Kuring menika kok para nyata. Kula kuwates menawi tok sumbering perkara menika mangke sami matur yen to saka Begawan Durna. Lho, napa mboten cilaka kula? Kula menika niate jejeke barang sing bengkong. Benerke barang sing luput lah kemana kula dipun dadosaken wedhus cemeng. Napa niku kula tak takon, kambing hitam. Ah, sampean niku ora pengalaman ora. Dipun dadosaken wedhus cemeng dos pundi? Kula ingkang dipun ajar dening para anak-anak Pandhawa. Dipun sengga kula ingkang ngaja-aja. Brajamusti, Brajamusti mandeg, Brajamusti. Bener sing dingendhikake para sepuh. Yen ana bab-bab ingkang tinemu ganjil sing dirasake para pepundhen-pepundhen. Jebul padha lantip panggraitane. Kedite aku sowan ning glagah tinulur ae entuk wangsulan sing enaki kalawan atine Brajamusti lah kok malah aku ditundung lunga karo Kakang Brajadenta. Sabar yo Kang, sabar. Iki kok janji malah ruwet perkarane kaya ngene Kakang Brajadenta wis ora ngugemi karo sumpahe dhewe. Wentala karo kowe Kang, aku sing ora penak. Aku terus kudu piye? Ora sah melu-melu kala Bendana. Yen pancen dadine kudu kaya mangkene ya bakal tak aturake. Kuntul ora bakal tak kandhake dandang, dandang ora bakal tak kandhake kuntul. Apa sing dumadi ning glagah dinulu wuto bakal tak aturake kelawan Kakang Mbok Ayu Arimbi. Men Kakang Mbok Ayu Arimbi ngadili marang kahananing Kakang Brajadenta, Brajamusti, Brajamusti mandeg. Oh!
Sando Toto Gati Wisroyo Indriyaksa Soro Maruto Pawono Pono Markono Ongok Samirono Lanwarayang Ong Kakang Brojo Dento Yo Tak tututi mergo tak pikir-pikir aku wis kebacut yen to aku mentolo karo kowe. Sepiro kluputaning pun kakang aku njaluk ngapura ya yayi. Yo, kakang ora dadi ngopo. Yen ngono kakang wis eling Purwoduk Sina, kang mangkon ayo tak kanthi sowan ning negoring Pringgondani kakang kosik. Lho, kok isih tembung kosik? Mergo perkara iki isih dadak nganggo tak petung. Petungane kepiye? Mula coba aku tak krungu. Petunganku aku kudu ngiklasake negara ing Pringgondani. Monggo kuwi tinggalane wong tuaku. Lah kok dadi Gatutkaca sing lungguh dampar kuwi rasaku isih hawel. Rasaku isih kaya ora ikhlas. Akang aku matur bola bali, janjane apa to wong urip ning alam padang iki apa sing dinteni? Kejaba mung padha bebarengan. Besuke uga bakal sowan ngarang ayunaning Gusti, saka ora ana tinemune dadi ana, bali ora ana meneh. Wis dadi kodrating Wang Mahanasa. Mula urip ning alam padang aja kabondo marang brana picis, aja kabondo marang bondo tunya. Aja etung kelawan kesugihan. Aja etung kelawan kanikmatan mengko mundak sasar susur nggon mulumaku ora entuk dalan padhang. Pringgondani disawang kanthi netra lair pancen negara ingkang jembar. Upama ditaker diijolake brana picis tak kira sak gunung dhuwure negara ing Pringgondani yen diijolake brana picis. Nanging aku tak takon karo kowe. Sepiro to kekuataning Brana Picis sak gunung mau ora bakal bisa ndayani uripmu tentrem. Ora bakal bisa ndayani uripmu ayem, Kakang. Ngiklaske marang sawijining kadunyan mono pancen abot nanging yen iso tumrapaku kuwi salah sawijining watak utawa sifat ingkang ora iso ditiru dening sapa wae. Yo. Kowe mapan ning Pringgondani Dela wae campur karo Pandhawa wis pinter kojah kaya kiai. Kowe malah ngandani karo wong gerang, kowe tutur-tutur karo aku. Apa anggepmu pinter kowe dinewani Brajadanta? Nggon kuno tuti karo kowe sayekti mung kepengin supaya kowe kuwi bali marang dalanku. Nuwun pangapura yen saiki dalane wis dewi-dewi. Aku kudu nemtokke dalan uripku, Kakang ya kudu nemtokke dalan uripe Kakang. Aku ngajeni marang penemune Kakang. Ning tetep bakal tak aturake marang Kakang Mbok Ayu Arimbi, biye mengko pengadilan negara ing Pringgondani. Nggone bakal ngadili marang satwijining nayaka praja kulawarga negara Pringgondani ingkang wis sasar susur tumindake. Tumindak ora prayoga luwih-luwih bakal gawe geger negarane dhewe. Kuwi mengko sapa ingkang bakal entuk pengadilan? Muga-muga Kakang iso nampa iki kanthi ikhlas cangkem. Ora toho-toho tanpa taliwara nendang sirahku Kakang Brajadanta. Lah banjur wis kepanjingan jiwaning iblis ora iso dindakake kowe. Ya kowe ngejak apa karo aku? Tak turuti Kakang Brajadanta. Thank you.
bagus. Kowe wani karo wong gerak. Cacing kaya kepidak menungso ngolet orang ngerasake lara ning butuh males karo sing idak. Aku kedunungan rasa. Yen aku mbok piloro, aku ya ora bakal meneng wae. Ning mesti bakal bales yo nang kene ditemtokke kaya apa aku sing tekaning pati. Tegeli ning Praja Dentayo ngejak pirang dina hak laden wah mati dah. Jiwa ya yo gelut iki jangan ora kaya yo kuwi kan jane ngrampoke ora kaya ngono kuwi wong sing ora seneng karo kowe karo kakang Grasa jenjang do keplok-keplok do sing kula wargane Prabu Trembaka jo gelut rebut kampunge napa kowe ora isih apa kowe ora wirang kowe ora iso ngreksa karo Kanjeng Rama Prabu Trembaka lho kan Jagat Dewa Baturya Kala Bendana ya. Ya. Ya aku ora wedi karo Kakang Brajadanta. Nek mergo aku mbok kandhani sing kaya mengkono mau, tumuli aku eling yen perkara iki ingkang menang tum ngrampungi kejaba mung Kakang Mbok Ayu Arimbi. Dadi atur ana ngersaning para pepundhen kowe Kakang Brajadanta. Jireh getih wedi mati. Durung bapak kulitmu, durung putung balungmu. Durung metu getihmu kowe wis mundur kowe Praja Mustayo. Wadula, wadula la ajangi jembar tekaning ati. Arimbi. Wonten pangendi kang ngadhawu paduka Kanjeng Eyang? Rasaku kok dadi samar. Penggalihku tumuli kedukulan rasa tido-tido. Wijaka pone yang utusan kelawan si Praja Musti jumbuh kelawan apa yang wis tak kandhake kelawan si Praja Musti supaya sowan nganti kelawan kadhang tuwa ya si Brajadanta. Nanging nganti tekan seprene lah kok durung ana tanda-tanda Praja Musti ngabiyantara kelawan kadhang tuwa si Brajadanta ning negoring Pringgondani. Kuwatire ngrasaning pun yang yen to iki mengko nganti ana muga muganing kadangmu si Brajadanta apa ora jeneng kewirangan ing atal wis padha nglumpukake sagung para nalindra semene akeh Kaki Prabu Ngamarta Kaki Prabu Ndarawati lan kabeh para nalindra ing padha wis mesanggrah ana ing negoring Pringgondani tinemune upacara wisuda iki mengko gagal wigar awit saka muganing si Brajadanta utawa salah sawijining kadangmu Brajo. Nuwun sewu Kanjeng Eyang. Estunipun menawi kula dipun keparengaken munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Eyang. Kula ingkang sampun apal datang watak wantunipun kadang kula sedaya. Nadyan kula lan para kadang Brajo menika pinutrakaken dening sawarga Prabu Trembaka. Wujudipun yaksa klebet ingkang wayahipun Arimbi duk nalika semanten wujud raseksi nanging tansah winelek ngelmu dhateng Kanjeng Rama Trembaka gadhah ana jiwa satriya ingkang boten nate lincat kelawan ingkang sampun dipun ucapaken saking panginten kula mbok menawi wonten rupi daning margi boten karana Brajadanta badhe gadhah moga wonten negaring Pringgondani. Sangking pangraos kulo, kadang-kadang kulo mboten badhe anyelet menopeng sampun dipun ucapaken Kanjeng Eyang. Lah yo, lah upama bener kaya mengkono,
mongko pawiwahan iki wis saya ngancik sarta wis nyaketi marang tumapaking gawe. Nek nganti kadamu Brajadanta lan Brajamusti ora enggal sowan, apa nggone padha bakal misuda lawan majamu iki mengko gagal mergo ora sowaning Brajadanta lan Brajamusti utawa randhat nggone sowan negara Pringgondani. Menawi tetila mekaten Kanjeng Eyang, mugi sak mangke kepareng enggalih sampun ngantos angentosi dhateng kadang kula kekalih tumunten anak kula ing Pringgondanipun Gatotkaca dipun wisuda kemawon. Mangke menawi kadang kula kekalih menika sowan, kula saged mestekaken tertentu saged nampi dhateng kawontenan menika Kanjeng Eyang. Oh ngono. Inggih. Nah yen tono apa-apane ingkang dumadi kula ingkang saged tanggel jawab Kanjeng Eyang. Miat langan neng kalanggiwan agar pandan moncar ong tinon lerga konang surum sorot etan badan kasoran pacaring purnameng gekono dasari mongso katigo yen to pancen kaya mengkono pun yang tak taren kalawan putu-putuku Nalindro. Lu semanggaken paduka Kanjeng Eyang. Punta dewa piye Kaki Prabu? Namung jumurung dederek kersanipun kadang kula Yayi Harimbi Kresna. Semanten ugi kula namung jumung dederek Kanjeng Eyang. Werkudara apa kowe mathuk gathuk karo permune bojomu? Wah, wis bola-bali aku matur. Aku ora bakal piye-piye manut karo Harimbi mongso Boronga. Yen to pancen kaya mengkono, pun yang mung sak derma nglakoni. Kula Gatotkaca wonten timbalaning ngadhawuh Kanjeng Eyang. Moro majuwa kene nggih ulun paringi dawuh kelawan jeneng kita kula tetuka. Latara Sang Arjuna semunya kang kamanungsan. Gatotkaca wonten timbalan Kanjeng Eyang. Gumala ngrembug para pinisepuh dina samengko tanpa angrantu lawan sowange pamanmu. Ibumu Harimbi wis sarujuk yen to wisudan tumuli katindakake. Lih, paduka Kanjeng Eyang. Harimbi, wonten dawuh. Moro Gatotkaca kanthiken manjing jroning kedhaton ndak keparengake angrasuk marang agemane sawarga Prabu Trembuka. Nah itulah mekaten kula nyuwun pamit ayo kula. Monggo Kanjeng Ibu kula dherekaken. Yen Gatotkaca dinon mapakarko suto teka piro Kresna parto maneher sakti niro ing ujaran wang-wang ing Kanjeng Eyang ingkang wayah sampun samapta ing gati sawiga ing diri ilatal bagus yen to pancen kaya mengkono kulub tumuli lenggau dampar keprabun ning Prabu Trembuka sawargo. Ndak biya warake mring sagung kang padha lenggah para raja Nerpati lan para kabeh ingkang wis nampa sedahan ana ing jroning negara Pringgondani. Lih ngestakaken dawuh paduka Kanjeng Eyang. Para raja, para Nerpati ing sami lenggah dinten sak mangke kula Nalindra ing Wirata Prabu Sri Baginda Maharaja Prabu Matsopati anglenggahaken putu kula pun Gatotkaca jumrenata wonten negaring Pringgondani kanthi jejuluk Prabu Anom Gatotkaca.
hadal jagat dewa batur. Mbok menawa keparenging dewa lamun sira kula putu ingkang menang lenggah Prabu ning Pringgondani ketitik. Bareng sira ngagem busananing eyangmu Trembuka katon mencorong cahyane. Ih Kanjeng Eyang kula nyuwun pangestu. Yo, pun Eyang pangestu ni muga-muga lebda ing karya. Nggon kita mangreh sagung para kawula sak negara Pringgondani lan dadi pengayoming kawula sak negara Pringgondani. Kanjeng Wong Amarta kula nyuwun pangestu. Kula Gatotkaca. Ya ming tak suwun yongger gandeng sira wis lenggah dampar kaprabaning Pringgondani. Tansah elinga lamun sira tetep dadi satriyaning Projeng Amarta. Aja nganti lirwa kelawan kewajibanmu ya kulub tetuka. Lri ngestaken dawuh. Kanjeng Wandrawati kula nyuwun pangestu. Gatotkaca. Wong dadi ratu kuwi kudu nglungguhi watak sama beda dana lan denda. Tegesipun kados pundi? Kabeh kudu adil tegese. Radian kuwi kulit daging mongko luput tumraping negara kudu pinatrapan denda sak bobot lawan keluputane. Nah nadyan to wong liyan gebrayan among kawula il cilik sak umpamane yen to labuh tumraping negara kudu pinaringan ganjaran ingkang sak purwat. Yen to kabeh mumuk tindakake kanthi tewajuh Kang mangkono bakal pinarcaya adekmu dening para kawula. Lih, mistaken dawuh paduka Kanjeng Wandrawati. Rama Kyai kula nyuwun pangestu. Wah, Gatot ya. Aja gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Dumeh kowe dadi Narendra. Wah, elinga. Yen to kowe tetep satriyaning Brajanegara Amarta. Kowe tetep dadi anak Werkudara. Ih, mistaken dawuh Ibu kula nyuwun pangestu. Kula muga-muga iki dadi pratandha katresnaning pun ibu kelawan sira kula. Lri matur sembah nuwun ing tanpa pepindhan. Piak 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 piak. Kula ingkang sowan nggih. Aman Brajo Musti, inggih. Ponopo melayu-melayu, wah, mungkin datus neng kawuningan. Nalika semanten kula dipunutus dening ingkang Eyang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati inggih ingkang ibu Mbak Yuarimbi nggir. Supados kula sowan wonten ing Kadipaten Permalang wigatos ngandi sowanipun Kakang Brajo Denta. Nanging mugi andadosna ing kawuningan sak mangke Kakang Brajadenta merang kampo jinggo mbundan tanpa ratu mboten pitados lenggahipun anggir Gatotkaca malah darbi niat anjudak lenggahipun anggir Gatotkaca saking negari Pringgondani. Kakang Bu, Kakang Brajadenta mboten purun ngakeni Gatotkaca malah sak mangke kula kinten sampun madeg raman wonten garing Pringgondani. Hang wuh-wuh nantang dateng Kakang Mbok Ayu Arimbi sinengguh tiang sepuh ingkang mentolo nyengsaraken dateng sedherekipun Kakang Mbok. Padha jagat pangestu kula Paman Brajamusti. Wonten dawuh nggih. Kanjeng Ibu sajake murina midhanget karo ngendikaning Kakang Brajo Paman Brajamusti. Ih, lajeng keparengipun Paman Brajamusti ndak aturi ngawat-awati lakune Kanjeng Ibu nok-non ngestaken dawuh nyuwun pamit tambahing pangestu. Nos mubang wangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kung lirwuwu sing pinipanca kilatal
ora lidhok ujaring wong daplok lha kok dadi kaya ngene kahanan ing kene tumanduk ana ing praja Pringgondani. Garu aja wonten timbalan Hyang. Dadi ratu kudu wani, kendel lan bisa ngrampungi marang saking perkara. Jumbo ngendikaning Putu Prabu Ndarawati nggunakno pambegan Soma Beda Dana Denda. Yen pancen luput tumraping negara, aja nganti wigih ringa-ringa patrap ana pidana ingkang sakmurwat. Sedika ngestahaken dawuh Kanjeng Hyang. Kanjeng langit kelap-lapaton klir kincang ing risang mawe gandrung ing Raja Denta ora ngira babar pisan jebul malik tinggal ora sumbut karo nggon wis ngucap sumpah karo Arimbi kowe bakal mbeda jumenengane anakku si Gatotkaca gerangan aja mbeda karo bocah wingi sore ayo gerangan karo gerangan kowe apa aku Brojo Denta. Batopat. Ora sumbut karo jiwamu kowe Brojo Denta. Lah kok dadi kowe ngucap nalika semono nang ngarepeng kandhaning Kakang Arimba. Kowe masrahke negara marang Arimbi nang saiki blereng mripatmu. Kowe mendem kamoken sing lar jiwaning kasatrian ora sudi arep duwe kadang sing kaya dedapuramu Brojo Denta. Wah! Kakang Mbok Ayu Arimbi dasar kepara nyata. Aku ngaturke sembahku katur. Ora sudi aku napa sembahmu. Sembahmu mung nggo abang-abang lambe. Sungkemmu karo aku mung mbok nggo patut-patut kepalet. Apa aku rek ora ngerti marang gedhoamu? Kowe kepengin ngukup negara Pringgondani. Ngerti apa yang ngono kowe ora usah ngucap sumpah karo ngarepe Mbak Yu Marimbi. Bareng anakku Garukaca dadi ratu. Lah kok dadi blereng marang kamokten. Kowe pengen derajat pangkat, kowe ngobak-obak katetur maning kulawarga Brojo. Pisan yen to paman Brojo Denta nganti mentolo karo Kanjeng Ibu paman Brojo Denta kula ingkang putra pun Gatotkaca paman kula aturi sabar kula aturi sareh paman Brojo Denta. Wah! Paman menawi jeneng ngandika paman kepareng badhe
ngersaken negaring Pringgondani. Monggo paman lahir batin kula caosaken dhateng jengandika paman. Nanging sampun ngantos damel geger negari Pringgondani kula mboten ngajab dados nalindro. Namung mligi nindakaken dhateng dawuhipun Kanjeng Ibu. Menawi paman keparang badhe ngersaken negari Pringgondani kula caosaken tangan kula kekalih. Kula mboten badhe owel, kula mboten badhe anggrundel. Nanging sampun ngantos ngujo dhateng kanepsa ning kados mekaten paman Brajadenta. Wah, ladal. Lah kok dadi kaya ngono tembungmu Gatotkaca? Monggo kowe swini sudha dadi ratu. Pamanmu Brajadenta dadi kraman ning negara Pringgondani. Lah kok kowe malah masrahke negara marang pamanmu Brajadenta? Wah, lah yen ngono. Ratu Pringgondani kuwi wong kang ringkih lahir batine. Ora wani ngadepi marang kahanan. Aku dadi kraman, kowe dadi ratu. Sing bener ratu kudu iso ngrampungi karo kraman. Ora ana ratu sing dibeda negarane itu muli negarane dipasrahke karo sing bebeda tumrap negara mau. Yen kaya ngono jebul ora lahir batin nggonmu duwe niat dadi nalindro. Ora sentosa lahir batinmu. Yen kawula Pringgondani duwe ratu sing ora sentosa lahir batine, kaya ngapa kedadeane negaraku Gatotkaca? Yen pancen wis ora kena dikandhani. Ora ana, ora kena diaturi. Nuwun sewu. Gatotkaca wis dadi ratu ning Pringgondani yen paman wis lahir batin madhe kraman. Nyuwun pangapura kepaksa aku ingkang kudu ngisas kraman negara Pringgondani. Walah dalah bagus. Bagus le. Tegese kowe duwe jiwa satriya, kowe duwe jiwa nalindra ingkang dadi pengayomaning para kawula. Ya, kaya apa aku sing tekaning pati. Nyuwun pangapura paman Brajadenta. Dene kowe paman Brajamusti nyandhet kelawan Gatotkaca ngger. Kula nuwun sewu menawi jengandika menika mangke ngladosi ingkang paman mboten badhe kelampah lan saged kasembadan panjenengan unggul. Amargi kula ngertos najan digdaya kados menapa panjenengan mboten saged ngungkuli dhateng tridhanipun ingkang paman.
Lah banjur carane kados pundi? Kula badhe manjing angganipun astanipun anggir Gatut Kaca mangke menawi wonten kaludangan kula aturi ngeprukaken wonten mestakanipun ingkang Paman Brajadanta. Nanging kula nuwun sewu menawi wonten menapa-menapa panjenengan sampun kagiyan lungguh. Sirnakno aku Gatut Kaca. Aja tidho-tidhole cah bagus. Aku wis madeg dadi kraman kudu mbok sirnake kowe kudu mentala karo aku. Sumungkul Bapa Ngakoso Ibu Pertiwi, Paman Brajadanta. Wis ora kena digawe becik, wegah nampa warah nampik pitutur becik ing kene margane pati mayo sirnakno. Wayo! Paman, Paman Brajamusti. Paman Brajamusti, mboten nginten bilih jangan diko ngiklasaken sugeng panjenengan. Kinaryo anambak negari Pringgondani soho anjejekaken kanalindranipun inggih putra Paman. Kula mboten saged gesang menawi mboten kedah ancik-ancik dhateng kunarepanipun pepundhen kula Paman, Paman Brajamusti. Aja kaget panjen wis dadi niatku kaya mengkene supaya padhang kana negara ing Pringgondani Gatut Kaca. Aja mbok kira pamanmu Brajadanta tegel karo kowe ya Nggir. Ora duwe niat aku bakal melek negara ing Pringgondani. Ya ming duwe niat bakal nyoba kekuatan lahir batinmu. Nggonmu badhe ratu ana negara ing Pringgondani jebul tinemune. Kawula Pringgondani wis nemokake sawijining pengayom ingkang kuat lahir batine kelawan kowe. Ya ora usah sedih. Pamanmu Brajadanta, Brajamusti bakal tetep nyengkuyung kanalindranmu sarana manjing ana ing awakmu. Dadi wujuding aji Brajadanta lan Brajamusti. Wonten dawuh. Pamanmu ora ana. Iye. Rama Kyai apan kaleresan mekaten. Guguring pamanmu kinarya nambak marang kahanan negara Pringgondani. Wondene guguring pamanmu Brajadanta pancen duwe niat bakal nyoba kalawan lahir batine anakku. Aja duwe rasa gedhe kelawan pamanmu sakarone. Kabeh mau pancen padha nyengkuyung marang ngadeke kanalendranmu nganggo carane dhewe-dhewe. Iki Rama Kyai. Minggira tentremke Pringgondani. Apa nggih? Kowe kok tekan kene? Oh ya ming mlaku-mlaku. Jantung sehat.
Wah, kundur. Loh, kok kowe nundung karo aku? Kundur. Arsa madange jagat tok mungo-mungo paning sak pucaking bukir marbak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung gunung Ndara Gathotkaca wis kelakon dadi ratu wis wini suda. Yo. Oh, lampahanipun Ki Paripurna mugi-mugi wilujeng samudayanipun kalis ing sambikala tentrem nir ing sekara-kara. Yo. Purnaning gati suruh sudra jaing karat so brasta kaping kalah darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih Ndara.